Susahe. piye? Weling ta ora? Iya. Sapa sing gawa brongot setan kober? Patine saka brongot setan kober. Susah kowe. Ya ngene lho, Lek. Umpama aku mati ya ora apa-apa. Wong mati iki angger urip mesti bakale mati. Wis kinaris. Ngene nanging Piye? mergo aku ki ra ngerti dhewe to, Lek. Mbak Yumi kan gak tinggal sedina ngene mesti ngekas-ngekas sakanane wong ditakoni kabeh. Ya aku roh nek perkara kuwi. Mulane, Lek, Apa? umpama kok aku mati-mati lah, nek aku wis pamit Mbak Yum. Jane ora usah pamit ora apa-apa. Nek digoleki piye? Angger Mbak Yu kok kirimi dhuwit terus ora apa-apa. Nah, ngene dijak kon sakene sithik. Aku tak pamit Terus karepmu piye, Kak? aku gawakno sedilo. Engko tak pamit. Dadi kowe pamit karo Mbak Yu. Ya, Brongot setan kober tak gawakno. gawakno sedilo aku. Iya. Ya. Ora ketak piye kowe dulur kira. Dadi aku gelem gawakno ning janjine kok bali rene. Ya! Sapa sing gawa brongot setan kober? Matine saka brongot setan kober. Dadi iki aku kapusan. Ya iya gentenan kok. Kowe arep pamit karo Bayu iki mung aku sing ape pamit sapa? ora apa-apa. Ora ketang piye ae. Aku wis dipilasi jiwa lan ragaku. Ini Kanjeng Arya Penangsang. Ya, aku aja nganti badal dawuhe. Ning kene bakal tak tindake. Apa sing dadi dawuh? Jos. Aku wong lanang. Ya, umpama aku mati wis pas. Ning kene aku bakal munggah ning kaprawatan. Golek warangkane rongot setan kober. Neng mengko dhisik. Apa nah? Wetengku rondo mles iki piye? Di. Akan man sabi. Wetengku iki rondo Akan sampe. Akan mangan Akan sampe kok ket ae. Sek ngene ae. Ana sampe karo wak panggang kok padha pindho sampe Iki aku bakal munggah ning kaprawatan. Ning brongot setan kober gawakno aku wis kebelet iki wetengku mules iki tak gawa sik. Iya, ayo tenan lho. Iya, kok balik lho. Awas aku tak balik. Ning balikku aku ngapusi kowe. Semane. Sapa sing gawa brongot setan kober? Atine saka brongot setan kober. Gak ada brongot setan kober. Aku sing gawa. Kelakon mati iki aku. Mati lah nek kowe. Urung rapi. Yo moke mati wis pas. Yo, ora dadi pangopo. Yen aku mati saka brongot setan kober. Den, sadurunge aku mati saka brongot setan kober. Di, aku njaluk tolong ah. Tolong nggih. Gawakno iki delok. Apa nanti? Aku tak pamitan karo anak bojoku. Aku ora di bojo karo anak tak. Ngono. Aku ya. Kowe iki bojo lho, ada bojo. Aku tak balik delok. Tak pamitan karo anakku. Oke, anake cilik. Ya, sono. Aku njaluk tolong ya, Di. Wis ngono. Tak balik dulu aku di pamitan ngono. Karo anakmu ngono. Apa ya? Apa? Kaya kesetrum. Sapa sing gawa brongot setan kober? Matine sapa brongot setan kober? Ana titik. Kok malah ayah. Hei, lho. Paling mati. Malah iki dia penyakit jantung, malah setepe mati. Bodone wong. Cak. Iki urang-urung. Diam, budal ora gelem mati. Rasa dadak iri. Ayo, budal bareng. Para
saya aku kaganjar puto sing kaya ngene. Nanging Nyai, kabeh para santri lan patayat kabeh tak pasrahke karo kowe. Aja nganti padha kurang, nggonmu ulang buruk marang para santri lan patayat kekal. Kanjeng Sunan, panjenengan menika ampun sing penggalih. Sinaosa panjenengan menika boten mangertosi biaring jagat. Nanging kula setya dhateng panjenengan dalem. Malaka para putra panjenengan kalih menika saged sabiyantu dhateng kula. Apa putrimu semakin prihatin? Yo cedak ana ngasane romoan. Saben-saben panjenengan menika wonten kang noda. Putra panjenengan kekalih menika boten nate saking panjenengan dalem. Kula wonten mriki Rama. Semakin lan kowe prihatin. Yo aku matur nuwun banget. Najan kang sira salawajining putri nang kowe tak jagake supaya aja nganti kendhat nggon kurang parah marang para patayat umapan ana ing kaperwatan. Kula kabeh mau dadi wajibanmu. Apa sansaya kurang apa tambah? Sansaya tambah apa? Sansaya tambah. Pinten niki wau kemawon para patayat ingkang sami nglamar kepengin lumebet ana ing kaperwatan menika 7 gangsal. Pira, Bro? 7 gangsal. 75. Lama. Ingkang lama. Para santri nika anggone maos Al-Qur'an saya dinten sansaya wates lho, Rama. Alhamdulillah. Neng ora usah ngaku mahar ya, Nduk ya. Ngoten. Ikhlas nggih. Ikhlas lahir batin, yone nyantri ana ing kaperwatan, ya. Kanjeng Sunan, Sajae swasana ana ing kaperwatan ora Ayo, Cak! Ayo, Cak! Ayo, Kang Soan! Kang Soan! Ayo, Kang Soan! sajae ana tamu apa iki arep lamar dadi santri, Nyai. Kanjeng Sunan, tamu menika kathah sanget. Nanging sanes santri wonten kaperwatan. Ora kok suwe kaperwatan. Nggih! Suarane kok banter ya, Nyai. Nggih! Bakdo mangan! Barang petenge banter suarane. Ya ya. Kowe iki sapa lan saka endi pertamu ana ing kaperwatan? Nggih! Kula Soreng Rono, Jeng Sunan. Oh, soreng rono. Nggih! Nek ngono kuwi abdine Abdi Haryo Penangsa. Leres! Karepmu tumeka ana ing kaperwatan Lho, iki arep apa? nggih! Lho, nuwun sewu, Kanjeng Sunan. Ya. Nuwun sewu. Kula menika dipun utus kalih Kanjeng Adipati Rio Penangsa. Iki cocok. Nggih! Terus marang sembahmu Nggih! Abdi Haryo Penangsa. Leres! Tumuju ana ing kaperwatan Leres! arep apa? Kula dipun utus supados tuwi kawilujengan panjenengan Jeng Sunan. Sak sami para samutra Kakang Surenono. Sampean ngomong ae lagi. Kawitane lekutas-lekutus bar-barane pungkasane kok. duduk le. Piye? Piye? Becos kabar pisan. Kilo. Ora wani matur atus. Ya. Ora wani. Iki sapa meneh, Nyai? Kula ki boten mangertosi. Kula sore rangkut. Oh, kalebu Anda. Nggih. Sandapan handanipun Kanjeng Adipati Rio Penangsa. Sore langkung. Nggih. Kuwi tumeka ning kaperwatan diutus marang sembahmu Haryo Penangsa. Pancen wonten wigatos. Ana wigati. Kula kadhawuhan dening Kanjeng Adipati Aryo Penangsang. Ya,
Kula Kang Kapure. Ayo. Kula Kang Kapure. Ayo. Kang Kapure. Ayo. Kula Kang Kapure. Kula Kang Angele aku ngomong angele ra karuan. Andane kaya ngono. Kari ngomong iku. Ayo gedang. Kula ngono mateni. Kula Kang Kapure. Kula Kang Kapure. Iya, Ngomong kaya ngene. Aku kebayang tak Nek diutus itu kudune dikano. Ya kok pesan. Adimu kewot lengan. Ayo. Awak bapak. Ya, muten banteng lho. Blas blas. Kari. Ya. Ana. Iki sapa Tiga. meneh? Nggih. Kula soreng kewo. Oh, soreng kewo. Menika leres. Kowe diutus bendaramu ngopo kewo? Nun sewu nggih, Kanjeng Sunan. Ngantos kula minggah wonten ing kaprawatan. Estunipun Ya. kula kautus lawan Kanjeng Adipati Iya, iya. Haryo Prangsa Bener. supados Supaya misi pada Kanjeng Sunan. Nyai Jika terus putih. alhamdulillah. Iki andhak Jipang Panolan tembakane papan kene prihateno nek aku lagi wae sakit. Wis sangat Papan keringetan di Kok do pinter ya gini? Nggih, blo. Ana sing kepengin tuwi kalujengan, ana sing metoten, ana sing kepengin ngisi padasan. Nah, alhamdulillah. Iya. Bantu para santri kapurwatan. Jeng Sunan. Loh, iki malah biat-biati wong. Nggih, Iki gede apa cilik iki ha? nggih, gede mboten gede, cilik nggih mboten cilik. Suarane kok gledek. Nggih, Sopo jenengmu? kula soreng pati. Soreng Pati. Sawang. Kowe barang-barang Tak sawang saka kene. Gede-gede. Antara kentang petentang. Jeng Sunan. Soreng Pati. Dawuh kula. Kowe diutus bendaramu. Nggih, Sing cetha Ji, sing cetha. menengo. Rani kakek ngomong. Temekane kapurwatan. Nggih, Ing pangajap kowe arep ngopo, ha? Jeng Sunan. Kula minggah ing kaprawatan. Ya. Kula dipun utus Jeng Dipati Arya Penangsang. Ya, Pak. Supados Supaya mejahi sampean. pancen utusan sing Jipang Panolan. Kowe diutus marang Hadi Pati Haryo Prangsa wis pas. Mergo aku bangsane. Nalika semono aku kang pati. Ana paribasan wong utan ya wong ilih balik aku. Nah, Jeng samestine. Nalika semono aku wis utan pati marang Hadi Pati swing dagan langsung. Surya Wiyata. Nek ana anak bakal ditutup marang pati wong tuane wis pas. Yo, Sureng Pati. Pripun, Jeng Sunan? Mereka kuwi ya. Ring pripun? Aku lega lan legowo yen kowe bakal mateni karo aku. Ring pripun? Aja nganti ngembet daging kewaras. Aja nganti ngembet Aja dikei. kewaras. Ojo kiku kene no. Rilakno ikhlas. Ayo Ji. Ayo Ji. Jan!
ngejahi sampean. Nanging aja nganti ngembet daging kemaran. Yo kenapa bojoku mati spontanane. Suripati. Ngono wis sing warsa sumpah. Yo pripun? Tak ikhlasake nanging. Nanging pripun Sunan? Kiai bletok tampanan. Panjenengan kagungan panggebek kados ngaten. Lajeng kados pundi? Kang Mas Tunanadi. Menawi pemanggih kula. Monggo sakmenika panjenengan nyuwun pengabdilan wonten ing Kasunanan Kudus. Mriki menapa? Yayi Arya Penangsang menika nak nggih muridipun Rama Sunan Kudus. Semanten ugi Kang Mas Sunan Perwata nggih muridipun Rama Sunan Kudus Kang Mas. Menika kabeh panjenengan lho. Kanjeng Ratu. Kang Mas Sunan Hadirin. Kok ora usah njaluk pengadilan. Pati menika wonten kalih. Kok menika dhateng Gusti mereka Mas Prawata saking tanganipun seorang pati. Nek kula njaluk pengadilan, kula mboten wani kok Kanjeng Ratu. Panjenengan niku kaku menapa mboten to Kang Mas? Lho kelangan sedulur dikongkon njaluk pengadilan kok panjenengan mboten wani. Lho panjenengan iki pripun? Kelangan sedulur lho panjenengan iki. Kula mboten nek kula mboten wani njaluk pengadilan. Panjenengan mboten wani nyuwun pengadilan wonten ing Kasunanan Kudus. Nek wonten panjenengan wonten guri kula iki badhe nyuwun pengadilan wonten kersanipun Rama Sunan Kudus. Sampun
bocah soreng kula utus mejahi Bagus Mukmin Sunan Prawoto. Kanton nengko sedaya para soreng anggenipun nindakaken pangestunipun Kanjeng Adipati. Sampun kalambahan Kanjeng Sunan Prawoto kula pejahi. Ngeten iki bocah soreng yen tumapak ing kandang gawe tanpa winates. Nenemanipun Kanjeng Adipati. Kanjeng Sunan Prawoto sedo sarimbit kalih garwanipun Kanjeng. Sopo sing dawuh? Sopo? Sing sabar. Bab perkara kaya ngono ora usah dikali. Kula utus mejahi Sunan Prawoto. Nanging kenging nopo salibet kalih Nyai Sunan dipun pejahi. Sabar. Jengen wong utang iki kudu nyaur. Lah biasane nek nyaur mesti ana anakane. Lho iya no. Utang duit 1000 yo dadi 1250 lho. Utang nyawa nganak limrah. Lah kaya ngono. Arep matur apa? Nggih. Matur apa? Nggih pangapuntenipun Kanjeng Adipati. Sasampunipun kula medal saking kaperawatan. Sik. Nggih. Matur apa? Pangapuntenipun. Iya, kowe. Matur Kandang kula Soreng Pati. Diwedal sakmenika sampun dumugi Soreng Pati. awit ketaman Kiai Bletok. Kena Kiai Bletok. Leres. Mongko sing duwe Kiai Bletok Kang Mas Sunan Prawoto. Leres. Nak ngono sing mateni Sunan Prawoto. Dengan Jerbasuki kudu mawa prabe. Yen ngaten sampun boten gadah utang. Ya. Prawoto saribit pejah. Kula sauri Soreng Pati. Nenuwun sewu Kanjeng. Rama Sunan Kober. Matur apa? Nggih. Samedal kula saking kaperawatan. Kula nyumurupi Kanjeng Ratu Kalinyamat dampyak sarimbet kalih Kang Garwa badhe sowan ing pati kudu. Pancen ing kono kali Kalinyamat kula tanpa bakal pengadilan. Menika leres. Kula kanthi kuwi sawetara kono. Soreng jane ana apa? Asa mecicil. Mecicil Kanjeng Ratu. Kang Sunan kalih Aku ora mecicil kok arep mecicil. Kalian kan menika kalih lenggah. Pun
Rahayu. Ratu Kalinyamat. Paring dawuh Rama Sunan Kudus. Kok nganti jengen sira kraya-raya munggah ana ing Panti Kudus, sarimbitan marang garwamu lan diderekake marang kulkunan. Satenane ana wigati apa? Rama Sunan Kudus. Heeh. Ngantos kula menika sowan. Wonten menapa melih tukang mas panjenengan menika? Monggo sakmenika panjenengan iki matur. Mboten wani. Lah wong panjenengan iki kakung kon matur ya wedi. Modal sewu nggih Rama Sunan Kudus. Iya, iya. Menapa malih? Ah, iki kok jual jawil iki jane ana apa? Wangsul mawon Pancipara. Lho, panjenengan iki kakung napa wadon? Kon monggo panjenengan lenggah wonten mriku nek panjenengan wedi. Rama Sunan Kudus. Iya, iya jane ana apa, Jan? Lho kok kemawon ngantos kula sowan dhateng panjenengan. Kula badhe nyuwun pengadilan. Jaluk pengadilan bab perkara apa? Sedanipun Kang Mas Sunan Prawata, Rama. Lah sak banjure Sedanipun Kang Mas Sunan Prawata. Menika kula sampun dakwa cetha. Ingkang nyedani boten sedahanes. Menika Dimas Daryo Penangsang, Rama. kok nganti jengen sira bisa ndakwa sing kaya ngono njur buktine apa? Buktinipun Ki Rama Kudus. Heeh. Wonten cedhaipun pangkene Kang Mas Sunan Prawata kaliyan garwa. Menika wonten Soreng Pati. Soreng Pati menika nggih kawulanipun Dimas Daryo Penangsang. Andane Rio Penangsang. Satemah jengen sira bisa ndakwa lamun to patine Sunan Purwata kuwi mau saka tumindak lan pakatine Rio Penangsang. Kados ngaten. Ngene yo, Kanjeng Ratu Kalinyamat, Kados pundi Rama? yen to bab perkara agama, aku bisa ngadili. Nanging mergo iki perkara pidana, ya sing gedhe pangapuramu. Lamun to jengen sira kepengin njaluk pengadilan, aja ning Kudus, ning ing Kasultanan Pajan kaya ngono. Rama Kudus. Ana apa? Menawi kula nyuwun pengadilan kok wonten ing Pajan niku boten. Jalaran napa? Dimas Daryo Penangsang menika muridipun sinten? Ya muridku. Menawi to Kalinyamat, Ya muridku. Kang Mas Sunan Prawata, Ya muridku. lanjih. Sedaya kala wau rak murid panjenengan. Iya. Mila kula nyuwun pengadilan dhateng panjenengan Rama. Mau ngarep rak wis tak kandhake to. Lamun to bab perkara agama, aku bisa ngadili. Ning mergo iki perkara pidana, ya njaluk pangapura aku ora iso ngadili. Kaget aku. Rama Sunan Kudus. Sakmenika kula sampun cetha. Sampun tanggap menawi panjenengan boten purun ngadili babagan sedange Kang Mas Sunan Prawata. Kula ngertos menawi panjenengan menika bangsi Dewang Cilatan Kalinyamat kalian Haryo Penangsang. Ya aja ndi pendakwa sing kaya ngono kabeh murid iki ora ana sing tak beda-bedakake, Jan. Nanging sedaya kala wau kasunyatan Rama. Kula ngertos menawi Dimas Penangsang menika menawi sowan wonten ing Panti Kudus. Mesenipun panjenengan menika dipun betakaken gula, tontonan, rokok tertekan. Benten kalian Kalinyamat menawi sowan wonten ing Panti Kudus boten beto napa-napa. Mila panjenengan menika boten purun ngadili babagan menika. Rama Kudus. Ana apa? Kula ngertos panjenengan menika lak guru to. Guru ya. Anggen kudune kena ditiru. Ning kasunyatane menapa? Panjenengan agemane kemawon sarwa putih. Putih niku tandha napa, Rama? Ya resik suci. Lah, ning kasunyatanipun menawi Rama Kudus menika putih ning jabane bloko, ning jerone niku bosok kados ndok. Aneka lho, sing dingkremi 40 dina ora iso netes. Yen dibanting niku rupane pripun? Ya ireng semua abang. Gandane banger. anggih kados panjenengan menika. Lah aku iki sono darani gandaku banger kowe iki kok. Lagi lah panjenengan niku sunane ora kena ditiru. Rama Kudus Ana apa? pancen tekane panjenengan niku pun
kali sampean. Jur saka karepmu arep apa? Ra ono. Kula Kapan ono Bromo Setan? nggih. Bapak kali nyama. Abot pajang apa abot Jipang Panulan. Nak abot pajang aku jaluk pateni. Nak abot Jipang Panulan baringe papaken nitih joli jempol. Wis tak dhewe. Tidak kene. Sampeyan dikecoh kali nyaman. Ning kok ngomongane ngene ana apa-apane aja nganti ngepet karo. Kula tanggung piyambak. Kaya ngono. Nggih.